Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, para pecinta channel pecinta sholawat Nabi, dalam kajian Tafsir Yasin Hamami, pada saat ini kita sampai pembahasan ayat 51. Di dalam ayat 51 itu banyak sekali menceritakan keadaan-keadaan hiruk pikuknya hari kiamat. Maka alangkah baiknya kita langsung bacakan ayatnya, dan para jemaah saya harapkan untuk senantiasa tetap setia mengikuti materi-materi kajian Tafsir Yasin Hamami. Insya Allah mudah-mudahan sampai habis atau sampai khatam. Mari selamat menikmati kajian Tafsir Yasin Hamami ayat 51. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه ومتنا بأسراره وأعد علينا ببركته في الدارين آمين. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Wa nufikha lan den sepul fisuri apa ing dalam trompet fa idza hum dumadaan utawi makhluk minal ajdasi saking pira-pira kuburan wa hiya utawi nafkha tegese sebulan al akhiratu kang akhir wa hiya utawi nafkhatun yaiku peniup al ba'tsa dina ba'as wa bainan nafkhataini lan iku tetep ing dalem antarane peniup loro arba'una sanatan utawi jarak 40 tahun fi riwayatil ajdasi ing dalem setengah riwayat utawi lafat ajdas jam'un iku jamae jadasin lafat jadasin wa hiya utawi ya ajdas al kuburu yaiku pira-pira kuburan ila rabbihim yansilun ila rabbihim maring pangerane ya wong kufar yan silun iku padha urip. Ai tegese yahrujuna metu kabeh makhluk minal kuburi saking pira-pira kuburan ahyaan hali urip wakilalan den dawake lil waladi iku tetep keduwe anak naslu fulanin utawi turunane fulan ai tegese kharaja metu sapa anak min sulbihi saking ika wekase fulan wahtalafa lan padha sulaya al mufassiruna sapa ahli tafsir fi adati nafhis suri ing dalem ngitung peniupe apa asuri trompet qala dawu ba'duhum apa setengah mufassirun yunfahu dan tiup apa trompet marratin kelawan bolan baleni nafhatul faza'i rupane peniupan ngagetake wa nafhatus saikilan peniup ngelenggerake wa nafhatul qiyami lan peniup tangi sangka kubur. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, menyambung keterangan dari video yang kemarin yaitu pada ayat ke-51 wa nufikha fis-suri fa idzahum minal ajdasi ila rabbihim yansilun. Dan di sini disebutkan bahwasannya
tiupan sangkakala itu termasuk tiupan yang terjadi di dunia dan di akhirat. Nah, tiupan itu adalah tiupan dibangkitkan dari kubur atau yaumul ba'ats. Adapun jarak lama waktu antara dua tiupan yaitu kurang lebihnya 40 tahun. Dalam satu riwayat disebutkan bahwasanya lafaz ajdasi itu jamak dari jadasin yang bermakna kubur ya. Maksudnya ila rabbihim yansilun, maksudnya anak yang keluar dari tulang iga si fulan maksudnya. Jadi keluar ya berbondong-bondong dari anak cucu. Di sini para mufassirin ini banyak berbeda pendapat tentang jumlah tiupan sangkakala. Ada yang mengatakan sangkakala itu ditiup 3 kali tiupan. Tiupan untuk mengagetkan adalah tiupan yang pertama. Adapun tiupan yang kedua adalah tiupan mematikan, dan ketiga adalah tiupan membangkitkan orang-orang dari kuburnya. Wa qala ba'duhum lan tawu sapa setengah fasirun yunfakhu, dan tiup ya trompet marrataini kelawan rong ambalan, nafkhun yaiku peniup lisaiki karena ngelenggerake, wa nafkhun lan peniup lil qiyami karena tangi sangka kubur. Daliluhum utawi dalile ya ba'dul wasirin hadisun yaiku hadise Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu an. Muga-muga ngridani sapa Allah taala mahulur Allah anhu marang Abi Hurairah. Qol wasdawun yang Nabi alaihi atas yang Nabi as-salatu rahmat wassalamu lan keselamatan ma bainan nafkhataini utawi maksud kang tetep antarane peniup loro arbauna utawi 40. Sebagian mufassirin ada yang mengatakan bahwasanya sangkakala itu ditiup hanya 2 kali tiupan, yaitu yang pertama tiupan mematikan seluruh umat makhluk ya. Di dunia ini tiupan pertama mati, lalu tiupan yang kedua yaitu membangkitkan seluruh makhluk di dunia ini. Apa dasar mereka untuk mengatakan 2 tiupan? Yaitu berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Faqala syurah, maka dawuh sapa kang nerangake syarah syurahul hadis, syarah hadis, lam yu'lam ora den ngerteni arbauna yauman 40 ana ta apa dinane au sanatan utawa taune. Dalilun maka utawi iki dalil man yo wong kala wis ngendika sapa man asuru utawi semprong tegese trompet yunfakhu iku den tiup trompet salasa marratin kelawan 3 pira-pira ambalan. Qauluhu ta'ala yaiku dasare dawuh Allah taala wa yauma yunfakhu fis suri wa yauma lan ing dalem dinane yunfakhu den sepul fis suri apa ing dalem ya trompet fafaza'a mongko kaget man wong man sapa wong fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wa man lan wong-wong fil ardi ing dalem bumi. Al ayat nerusake sira ing ayat wa nufikha lan den sepul fisuri apa ing dalem semprong tegese trompet fasaika moko kaget sapa man wong fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wa man lan wong fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Jarak lama waktu antara dua tiupan sangkakala adalah 40. Sementara para pensyarah hadis ini tidak mengetahui apakah 40 tersebut dalam waktu harian atau tahunan. Adapun dalil mereka yang berpendapat bahwa sangkakala ditiup sebanyak 3 kali adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingatlah, pada hari ketika sangkakala ditiup, maka terkejutlah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Quran Surat An-Naml ayat 87. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dan sangkakala pun ditiup, maka matilah semua makhluk yang ada di langit dan yang ada di bumi, kecuali siapa? Kecuali mereka yang dikehendaki oleh Allah. Kemudian summa nufikha, mongko nuli dan tiup fi apa ing dalam yaiku trompet, ukhra ing dalam ambalan wenai, fa idahum mongko dumadaan yo utawi makhluk kiamun iku padha tangi yen turun hali padha ningali kabeh. Amal qaulul awwalu anapun utawi qaul kang awal, fa asahu mongko iku qaul kang luwih bener. Lianna nafhatas soiki krana sak temene peniup kang nglengerake, wal fazailan kaget wahidatun iku dadi siji. Wa daliluhum utawi dalile qaul ba'duhum mufassirin hadisun hadis Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ta'ala anhu. Hadisnya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala mukum-mukum ridani sapa Allah ta'ala anhu saking Sa'id al-Khudri annahu sedune Nabi qol wis dawuh sapa Nabi alih ngasing Nabi as-salatu rahmat wassalam lan keselamatan kaifa an'am hali kaya apa to enak-enakan sapa ingsun wa sahibu sur hali utawi kang anduweni sur ya tegese ngono malaikat Israfil. Qad iku temen at-taqama surah ngemut ya Israfil asura ing trompet wadihan hali nyeleake sam'ahu ing perungune ya Israfil wajanna lanti digelungake jabhatahu ing baduke ya Israfil yang duru hali nunggu ya Israfil mata sok kapan toh yuk maru dan perintah ya Israfil bin nafi kelawan niup semprong. Jadi malaikat Israfil itu posisinya sudah siap mau meniup, fokus pendengarannya mendengar perintah Allah, mulutnya sudah siap meniup, jadi konsentrasi, tinggal niup saja, tinggal nunggu perintah Allah. Dan ditiup sekali lagi sangkakala itu, maka seketika mereka bangun dari kuburnya menunggu keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam surat Az-Zumar ayat 68. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, pendapat pertama yang mengatakan bahwa tiupan sangkakala dilakukan sebanyak 2 kali adalah pendapat yang sah ya, karena tiupan mematikan dan mengagetkan adalah 1 kali. Dalil mereka yang berpedoman pada pendapat ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Bagaimana aku bisa tenang-tenang saja padahal pemilik sangkakala Israfil telah mempersiapkan tiupannya seraya telinganya fokus dan menundukkan dahinya menunggu kapan diperintahkan untuk meniup. Mata yu'maru bin nafi faqalu, maka ngucap atau matur para sahabat, ya Rasulullah,
Duh Gusti Jeng Nabi sif jenengan sifati utawa ceritakan lana mari kita sedaya asura ing bentuke trompet. Faqala mongko dawuh Jeng Nabi alaihi ngatasnya Nabi as-salatu rahmat wassalamu lan keselamatan idza nufikha tak kalane den tiup fisuri apa ing dalam jadi trompet zalatil ard mongko goncang apa bumi min haibati saking arae wedi swara wa takunulan ono aljibal apa gunung-gunung kal ihnil mahfuz iku kaya kapuk kang den sebul wa tasirulan melaku apa ya jibal memang gunung-gunung kal hawai hali kaya angin. Jadi para sahabat berkata, wahai Rasulullah, jelaskan kepada kami gambaran tentang sangkakala itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, ketika sangkakala telah ditiup, maka bergoncanglah bumi karena takut dan ia seperti kapas yang berterbangan dan berjalan seperti angin. Wa taghlal bikharulan umub apa sekoro. Wa takun lan ono apa bihar bahron iku sekoro wahidan kang siji. Wa ba'da dzalika lan ing dalem sakwise mengkono goncangan takunu ono apa bihar ma'an iku banyu hamiman kang panas wa ma'ul bihari lan ono apa banyu pira-pira sekara yan fudu iku entek ilal ardi tumeka bumi hatta lam iya baka sehingga ora tetep alal wajil ardi ing atase dhuwure bumi apa maun banyu tadi semua menjadi lautan buminya ditelan oleh air walam ro'atun lan ora ono utawi wong wadon murdiatun kang nyusui illa zala tegese kecer murat marit wala dua opo anake imra amudiyah wong wadon sing meteng an yadai saking tangane walam ro'atun lan ora ono utawi wong wadon hamilun kang meteng illa wadu'at angiku babarake mendadak ya wong wadon hamlaha ing wetenge wadon min khaufin saking areh wedi tegese langsung keguguran zalikal yaumi mangkono dina wan nasulan hali dai menungso takunu iku ono ya menungso sukara iku pira-pira wong kang mendem min haibati saking are wedi ing zalikal yaum keadaan kacau balaunya pada hari kiamat itu wal atfalulan utawi pira-pira bocah-bocah takunu iku ono ya bocah-bocah sayyiban iku wanen tegese berubah lautan mendidih menjadi satu semuanya termakan oleh air kemudian air laut menerobos permukaan daratan sehingga tak sedikit pun daratan yang tersisa kecuali semuanya tertelan dengan air. Tidak ada perempuan menyusui kecuali ia kehilangan anak yang baru saja di tangannya. Tidak ada perempuan hamil kecuali ia melahirkan kandungannya. Karena saking takutnya pada hari itu seluruh umat manusia berada dalam keadaan mabuk, dalam keadaan sangat bingung karena saking takutnya, ngerinya saat hari kiamat itu. Anak-anak kecil menjadi beruban, rambutnya putih. Wa kullu makhluqin utawi sakabehane makhluk halikun iku rusak illa hamal tal arsy kejaba pira-pira malaikat kang jaga arsy.
wa Jibril malaikat Jibril, wa Mikail malaikat Mikail, wa Israfil malaikat Israfil, wa Israil malaikat Israil. Fa innahum sak temene kabeh malaikat mangkang kasebut la yamutuna iku ora padha mati kabeh. Tsumma ya'murullahu ta'ala mongko nuli kira-kira menentang sapa Allah taala Israil ing malaikat Israil ayak billah ing yen to njabut ya Israil arwaha haulai ing pira-pira nyawane mengkono para malaikat hamalatul arsy malaikat papat mang Jibril, Mikail, Israfil. Fayak bildu mongko njabut sapa Israil arwahahum ing pira-pira nyawane malaikat hamalatul arsy. Seluruh makhluk akan mati pada hari itu kecuali para malaikat hamalatul arsy Jibril, Mikail, Israfil dan Israil. Karena para malaikat ini belum mati pada saat itu. Beberapa waktu kemudian Allah memerintahkan kepada malaikat Israil untuk mencabut roh mereka yang dikecualikan tersebut. Wa fi riwayatin dalam setengah saking riwayat yaji'u teko al-khitabu apa dawuh minallahi saking ngersane Allah taala. Falyamut maka becik mati hamalatul arsy sapa pira-pira malaikat kang nggawa arsy. Fayamutuna maka padha mati sapa hamalatul arsy biidznillah taala kelawan kersane Allah taala. Fayabqal arsyu maka netep apa arsy muallaqon iku kumandul fil hawa ing dalam awang-awang. Summa yaji'ul khitabu nuli keri-keri teka apa dawuh ila Jibril maring malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail wa Israfil lan malaikat Israfil wa Israil lan malaikat Israil mutu mati ya sira kabeh fayamutuna mongko padha mati sapa malaikat kabeh mang biidznillah taala kelawan ngersanipun Allah taala. Fama bagia mongko ora tetep alal ardi ing atase bumi was samawati lan pira-pira langit ahadun sapa wong suci ghairullahi taala kang sakliyane Allah taala. Kama qala Allah taala kaya oleh dawuh sapa Allah taala kullu man utawi saben utawi sekabehane makhluk alaiha ing atase bumi lan langit fanin niku rusak. Waya beko lan tetep wajhu rabbika apa zati pangeran ira dzul jalali kang duweni keagungan wal ikram lan kemuliaan. Para pemirsa yang dirahmati Allah, dalam sebuah riwayat lain disebutkan akan datang khitab dari Allah Subhanahu wa taala, matilah para malaikat hamalatul arsy. Kemudian mereka pun mati dengan izin Allah. Sementara itu, arsy sendiri bergelantungan di udara. Kemudian datanglah khitab dari Allah Subhanahu wa taala untuk Jibril, Mikail, Israfil, Israil. Matilah kalian. Kemudian mereka pun mati dengan izin Allah. Tidak ada satu makhluk pun yang tersisa di atas bumi dan langit kecuali yang masih hidup adalah Allah Subhanahu wa taala. Seperti di dalam firman-Nya, semua yang ada di bumi itu akan binasa. Kecuali zat Tuhanmu yang memiliki kebesaran, kemuliaan tetap kekal. Summa yaqulullahu ta'ala nuli kari-kari dawu sapa Allah ta'ala thalatha marratin kelawan telu pira-pira ambalan limanil mulkul yaum iku tetep ketuwi sapa utawi kerajaan ing dalem iki dina fala yujibu moko ora ana kang jawab ing ucapan Allah ahadun sapa suwiji makhluk. Fayaqulullahu ta'ala maka dawu sapa Allah ta'ala mujiban
halin jawab li nafsi marang zati Allah. Lillahil wahidil qahhar, utawi kerajaan iku tetep ketuwi Allah al wahid kang maha siji al qahhar tur kang mesesa. Tsumma yaqulu nuli kira-kira tawo sapa Allah taala, ana utawi ingsun malikul mulk, yaiku ratune pira-pira ratu, ainal muluku ana endi utawi pira-pira ratu, wa ainal jabbaruna lan iku ana endi utawi ratu-ratu kang wal mutakabbiruna lan ratu kang padha gumedhe kabeh, wa ainal ladzi lan iku ana ing endi alladzina utawi wong akeh yakuluna padha mangan kabeh rizki ing rizki ingsun, wa ya'buduna lan tetapi ini padha nyembah iya alladzina ghairi ing liyane ingsun. Fatabaqo maka tetep adunya apa alam dunya khaliyatan hali suwung tegese sepi mampring-mampring miqdaro arba'ina sanatan ing dalem kira-kirane 40 apane taun. Setelah itu Allah Subhanahu wa taala bertanya 3 kali, milik siapa kekuasaan pada hari kiamat sekarang? Tidak ada satupun yang menjawab karena semuanya telah binasa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjawab sendiri, milik Allah yang Maha Esa dan yang berkuasa. Allah Subhanahu wa taala berkata, aku adalah rajanya para raja. Di mana para raja? Di mana mereka yang sombong dan angkuh? Di mana orang-orang yang menikmati rezekiku tetapi menyembah selainku? Setelah itu, bumi mengalami kevakuman selama 40 tahun. Tsumma nuli kari innallaha, sak temene Allah, idza arada iku tukala ngarepake sapa Allah ayu iyal khalqa, ing yen to nguripake sapa Allah al khalqa ing makhluk, khalaqa bahron, mongko nguripake sapa Allah bahron ing segara tahtal arsy ing dalem ngisore arsy. Ma'uhu utai banyune iya iku segara kamaniyen iku kaya manene wong lanang tegese putih arijal ya kamaniyur rijali kaya manene wong lanang. Wasmun utawi arane zalika mengkono-mengkono yaiku segara mang bahrin, yaiku segara bahrul hayati iku segarane urip. Wayum tirulan ngudani zalika apa mengkono-mengkono bahrul hayat, al bahru segara adun yang atas alam dunya, arba'ina yauman ing dalem mangsa 40 dina. Wa ba'da dzalika lan ing dalem sakwise mengkon-mengkon udan tan butuh cukul ajsatu apa pira-pira badan man ya wong fil ardi kang tetep ing dalem bumi, kana batil baqillai kaya cukule pira-pira jangan-jangan cukulan firrobi ing dalam waktu labu, waktu rendeng. Lalu ketika Allah Subhanahu wa taala menghidupkan kembali seluruh makhluk, maka Allah menciptakan laut di bawahnya arsy yang airnya seperti air mani para lelaki, yaitu putih. Nama laut itu adalah lautan kehidupan. Kemudian laut tersebut menghujani bumi selama 40 hari. Seluruh jasad makhluk di bumi kembali lagi seperti tumbuhan hijau-hijaunya di musim semi. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu a'dha'il makhluki utawi sakabehane pira-pira anggotane pira-pira makhluk takunu iku ana ya anggotane makhluk ramiman iku ajur illa thalasu idhamin angin telu pira-pira balung. Fatan butuh moko tukul apa al ajsadu pira-pira jasad ala tilka ing atase mengkono-mengkono, ala tilkal idhami atas mengkono-mengkono tulang belulang. Al idham pira-pira balung telu,
Faida tammatil ajsadu mongko tekalen sempurna apa pira-pira jasad biidznillah taala kelawan berkoleh idini Allah taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan seluruh anggota tubuh makhluk akan hancur lebur kecuali 3 tulang. Kemudian jasad-jasad makhluk akan tumbuh kembali melalui 3 tulang tersebut. Ketika jasad telah kembali utuh, yuhyillahu ta'ala mongko nguripake sapa Allah taala qabla kulli makhlukin ing dalam sadurunge sekabehane makhluk Israfil yaiku malaikat Israfil. Tsumma ya'muruhu nuli keri-keri perintah ing malaikat Israfil sapa Allah taala ayen fokha ing yen to niup ya Israfil fisuri ing dalam trompet nafhatal bas yaiku tiupan tangi sangka kubur. Fayan fakhu mongko niup ya Israfil fisuri ing dalam trompet fayaqulu mongko ngucap sapa Israfil inda dzalika ing dalem nalikane mongkon niup ya ayyatuhal idham eling-eling pira-pira balung an nakhiratun kang bosok wal juludul lan pira-pira kulit albaliyatu kang rusak kumu ngateka sira kabeh lil hisabi krana den hisab fayarfauna mongko padha tangi sapa yaiku sahibul idham tegese ya belung-belung tulang belulang mang ru'usahum ing pira-pira sirahe ya tulang belulang man kal mustaikidi iku kaya tingkahe wong kang tangi minan naumi saking turu fayaquluna mongko nuli ngucap ya wong-wong kafir ya wailana tuh kerusaan ingsun ya wailana terusan ayat ya wailana. Maka mula-mula Allah menghidupkan kembali malaikat Israfil. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkannya untuk meniup sangkakala untuk kebangkitan. Ia meniup sangkakala dan berkata, "Hai tulang-tulang yang telah hancur, hai kulit yang telah busuk, berdirilah untuk menghadapi penghisaban." Lalu di seluruh makhluk mengangkat kepala mereka seperti orang yang bangun dari tidur. Mereka berkata, "Ya wailana mamba'athana mimma raqadina." Celakalah kami, siapa yang membangkitkan kami dari tempat tidur kami. Wa fi riwayatin lan ing dalam setengah riwayat annallaha ta'ala satemen Allah taala ya iku nyelake sapa Allah taala arwahal malaikati ing pira-pira nyawani malaikat fi awwali tsaqabin ing dalem kawitane bolongan fisuri ing dalam yaiku trompet warwahal anbiya ilan pira-pira nyawani para nabi fi tsaqabisani ing dalam bolongan kang kaping pindho warwahil auliyai warwahal auliyai lan ing pira-pira nyawani para wali wasolihina lan wong kang bagus kabeh fi tsaqabisalisi ing dalam bolongan kang kaping 3 warwahal mukminina lan pira-pira nyawane wong-wong mukmin wasyuhada lan wong-wong kang mati syahid fi tsaqabir rabi'i ing dalam bolongan kang kaping 4 wa arwahal jinni lan pira-pira nyawani jin fi tsaqabil khamis ing dalam bolongan kang kaping 5 warwahasyayatin dan ing pira-pira nyawane para setan fi tsaqabis sadisi ing dalam bolongan kang kaping 6 wa arwahal kufari lan ing pira-pira nyawane wong-wong kafir wasairil hayawanati lan sekarine pira-pira hayawan fi tsaqabis sabi' ing dalam bolongan kang kaping 7. Para pemirsa yang dirahmati Allah, dalam riwayat lain disebutkan bahwasanya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan meletakkan ruh-ruh para malaikat di lubang pertama dari sangkakala tersebut. Ruh para nabi di lubang kedua, ruh para wali Allah di lubang ketiga, ruh orang-orang mukmin dan syuhada di lubang keempat,
roh para jin di lubang kelima, dan roh para setan di lubang keenam, roh orang-orang kafir dan roh hewan-hewan yang lainnya di lubang ketujuh. Li'anan nabiyya karena sak temene jeung Nabi alaihi ing atas jeung Nabi as-salatu muga tetep rahmat wassalamu lan keselamatan lamma suila semangsane den takoni sapa jeung Nabi anisuri saking hakikate yaiku trompet kol muga dawuh jeung Nabi huwa utawi trompet kornun yaiku sungu tuluhu kang utawi dawane ya sungu masih ratu sab'ati alafi sanatin yaiku dawane melaku 7.000 pira-pira taun. Fi lan iku tetep ing dalem trompet sab'atu sakobin utawi 7 bolongan. Min sakobin iku tetep awit saking bolongan. Ila sakobi masih ratu alfi sanatin. Jarak bolongan satu dengan lubang yang lain yaitu masih ratu alfi sanatin lalaku 1000 tahun. Tadi ping 7 ya 7.000 tahun. Oleh karena itu para pemirsa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya tentang sangkakala, maka beliau menjawab, sangkakala adalah trompet yang panjangnya sejauh perjalanan selama 7.000 tahun. Pada trompet tersebut terdapat 7 lubang, yang mana jarak antara lubang satu dengan lubang yang lainnya sejauh perjalanan 1000 tahun. Wa fi riwayatin ing dalem siji riwayat bi'adati kulli ruhin iku tetep kelawan hitungane saben-saben nyawa fihi ing dalem ya fihi dalem trompet sakopun utawi bolongan sumaya murunuli keri-keri perintah sapa Allah Ta'ala Israfil ing malaikat Israfil ayan fukha ing yen to nyebul sapa malaikat Israfil fisuri ing trompet fayan fukhu mongko niup fisuri ing dalam trompet fayan fukhu mongko niup ya Israfil fisuri ing dalam trompet fatahruju mongko metu jamiul arwahi apa sakabehane pira-pira nyawa min ajnasil makhluqin saking pira-pira jenis-jenis pira-pira makhluk minasuri saking jerone trompet fatahruju mongko metu arwahul mukminina apa pira-pira nyawane wong-wong mukmin kadau isiraji halikaya ambyare lentera cahaya bercahaya wa arwahul kufari utawi pira-pira nyawane wong kafir wal munafiqina lan wong munafik mislul qayhi iku ngupamane nanawu. Para pemirsa yang dirahmati Allah, di dalam riwayat lain disebutkan bahwasanya sangkakala memiliki jumlah lubang yang sama dengan jumlah setiap makhluk yang bernyawa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Israfil untuk meniup sangkakala. Malaikat Israfil pun meniupnya dan roh-roh dari berbagai jenis makhluk keluar darinya. Roh mereka yang mukmin keluar seperti sinar lampu. Roh orang-orang kafir dan orang-orang munafik keluar seperti nanah. Tsumma yaqulu nuli keri-keri dawuh sapa Allah Ta'ala wa izzati lan demi sifat mulya ingsun wa jalali lan sifat agung ingsun anallahu utawi ingsun iku Allah Rabbul alamina kang mengerani alam kabeh laat khulanna yakti bakal ngelebokake temen ingsun kula ruhin ing saben-saben nyawa ila qalabihi maring awak dhewene manungsa mang alladzi kang asale kana iku tetep ya kana iku ono fihi tetep ing dalem yaitu kolab tegese awak manungsa mang fitari dunya ing dalem omahe dunya hatta la yadkhulu sehingga ora mlebu apa kula ruh ila ghairi maring liyane awake roh. Jadi masing-masing sesuai dengan
kondisinya nggak tertukar rohnya marang liyane. Fatahruju moko metu ajsadul khalaiki apa pira-pira jasate makhluk minal ardi saking bumi kamilatan hali sempurna tamatan tur jangkep matruhatan hali den buang hayyan hali urip biidnillahi ta'ala no kersane Allah ta'ala wa idha kharajalan tatkalane metu sapa al khalaiku pira-pira makhluk minal ardi saking bumi yursilullahu ta'ala mongko ngutus sapa Allah ta'ala naron ing geni min aqtaril ardi saking pira-pira pencahayaane bumi minal masyriqi saking arah wetan ilal maghribi temoko arah kulon wa tasyuquha lan ngiring yo api mang al malaikatu sapa para malaikat wahya utawi yo api mang tajma'ul khalaika iku ngumpulake yo api ing al khalaika ing para makhluk ilal mahsyari temoko ora-ora mahsyar wa tu'ridulan ngaturake yo api al khalaik ing pira-pira makhluk alallahi ing atase Allah. Wa hadza utawi iki keterangan makna iku maknane ayat fa idzahum jami'ul ladaina muhdharun. Fa idzahum moko dumadaan ya wong kufar minal ajasi saking pira-pira kuburan ila rabbi maring pangerane ya wong kafir yansil ku padha metu kabeh. Alhamdulillah, demikianlah materi kajian tafsir Yasin Hamami ayat 51. Semoga apa yang telah kita pelajari bersama menjadi ilmu yang bermanfaat, menjadi ilmu yang barokah fid dini wa dunya wal akhirah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.